puluh neh Bu. Iya cah kar sak menit. Tapi kan cah saidik lho do. Tetep le. Jam Suaramu cilik Mas, oh, cilik terus. Wis pol kok. Gedhu ngono ku yo ana AC-ne. Eneng wis gedhu AC-ne. Alami bolo nek gedhu ka alami AC-ne. Bu, Yanti cantik ora? Cantik tong wedok. Lanang. AC alami ya. Guys, kaca isi ya ampun. Wes gue malah ngene kok. Mama. Salah sebelah Kediri ora ora.